Buat Nok Tati Junti. Buat Ayah Raka Surya. Kode ingin turun. Nasi tambak, wong tambak.
bos Taiwan, Mimi ati bos Taiwan, ati sun rasane arah, kecewa gawe nelangsa. Mi, bos lima jari, bos lima jari, bos lima jari, bos lima jari, bos lima jari. Rasane lara mimi api kecewa gawe nelangisan rasa isin campur wiram mamae mamae al mamae al sayang sun duwe damanan bos peras sing BJS raupi wiram paling siji-siji ga lumayan sama siji mani. Aduh pisang siji-siji kan. Sapa-sapa. Sapa sih? Kita priwe, kon priwe. Kon priwe kita nih, kok iya? Kon terima saweran nih. Mimi Ati. Bos peras CS, Mamai Al, bos peras CS.